Bae wis gawe tongkat. Hah? Oh, ketok lah. Wis ah. Kelang satu punggungan. Wis. Warga masih. Iya. Warga langgeng. Langgeng yo nek iki. Jan ekstrim. Ndek bengkong encare. Kong. Kok kok nek. Kae nek dhuwit e petit. OTW petit. Sip. Masang anjar. Pas. Tak iti orang. Tak iti. Oke. Di tali. Las, las. Yuk, nanti dua tak jadi. Ayo. Los. Wei, los. Woi, los. Wei. Los. Terus. Ayo coba tarik. Ora. Endo ini, Sat. Jadi tarik. Oke. Kuat. Kuat. Yo, tali ditarik, siap ditarik. Singisar mari. Tali ngisar kena gondali. Wis kena tali ini kena tinggi. Wis aman. Tarik kenceng. Iki. Jeplak ra yo. Enggak. Woi, coba tarik. Los. Wis tolong. Lepas. Lanjut. Pas aku nyundel. Lanjut. Tak munggah. Aku rung. Belas iki rung gawe video. Tak sempat. Awas hati-hati. Ekstrim. Ayo bah. Awas dikira mbah. Sampean? Kowe rentet piro lho? Ya 50 tadi, Dik. Aku saya ketemu kurang diudi kok. Iya. Lah iya kok nyeluk aku mbah. Saya
Gimana kawan? Mat. Ngancar atas ngukul waktu ini waktu ini kena sing anu pecah ngukul waktu ngelek nanti sih angin begini nanti mati keringnya saja kok tenanan aja tenanan yakin nih kiosan nyandi aja nih rebe wis war kondonyo yo ngene iki lho cak. Iki lho wapi watu-watu tok. Piye, Mbah? Lah iki watu-watu tok wapi. Oh, bener, Mbah. Biasane celuk suhu saiki celuk Mbah naik-naik daun saiki. Mbah. Karena awak dhewe iki boso akrabe ndak suwi. Iya. Ya Mbah ya. Bali wah mantep Bali iki bagenge loro ngene aku foto jalo pongan kalau toko jalo-jalo ya ngono ra Den diteni ya kene ya yo iki kan tali aduh anu kan tali anu thank you wis lali iki ya ngene digolek kan penak kok sik mau topine sapa iki topine iki lho topi digawak ya tekan aduh masuk kayak dengan gawak nih kurang ongkosnya gawak nih binteng saya lagi enak ya petit mas ya bidur mas bidur ini sadek oh sadek lanjut mas aku nyudel nyudel tak munggah aku rong lah nek ana urung gawe video. Tak sempat. Awas hati-hati. Ekstrim. Ayo bah. Hei. Awak dicelok mbah hek. Sekete sik durung lho. Sampeyan? Kowe rendah piro lho? Ya 50 tadi, Dik. Nah, aku 50 ukuran di uti kok. Iya. Lah iya kok nyelok aku mbah. 50. Gimana kawan? Mat. Ngancar. Atas. Ngukul waktu ini. Waktu ini kena sing anu pecah ngukul waktu ini. Ngelek nanti sih angin. Begini. Nanti mati keringnya. Saja kok tenanan aja. Tenanan yakin nih kiosan. Nyandi aja nih rebe. Belas warga dunia yang ini kilo cak. Jika lo wapi watu-watu tok. Iya mbah. Oh bener bah. Biasanya celuk suhu saya celuk bah naik-naik daun saya. Mbah. Karena awak dhewe iki boso akrabe ndak suwi. Iya. Ya Mbah ya. Bahali wah
Mantep Bali. Ki bagenge loro kene. Ini ya kene ya. Yo. Iki kan tali. Anu kok tali anu. Baik. Wis lali iki ya. Ana ndek golek kan penak kok. Sik mau ana topine sapa iki? Topine iki lho. Topi digowak ya tekan ado. Mosok kene kon gawakne. Ora ana ongkose gawakne. Binteng saya lagi enak ge. Petit Mas. Hah? Tidur, wis sadek iki. Oh, cedek. Loji kowe nggih Tulung Rejo kuwi. Tang jam 5